Bapak Ibu, Dwijo Basa Jawi sugeng pepanggihan wonten Widya Basa Channel. Kalau dengan menika badhe ngrembak soal UPPPG materi Parama Sastra. Lajeng kemawon nomor 1. Materi fonologi. Hawa kang metu saka paru-paru menawa ora dialang-alangi piranti nyuwara liyane bakal ngasilake A. konsonan, B. bilabial, C. palatal, D. vokal. Udara yang keluar dari paru-paru jika tidak ada hambatan oleh alat ucap atau artikulator akan menghasilkan suara apa? Berdasarkan teori fonologi menika jawabanipun ingkang do, vokal. Vokal kados a, i, u, e, o menika tidak ada alat ucap yang menghalangi ketika suara itu dihasilkan. Akan tetapi yang membedakan menghasilkan u atau a atau i ngoten adalah bentuk bibir ketika mengucapkannya. Menawi radi mecucu menjadi u, ketika bibirnya membulat menjadi suara o, begitu. Soal nomor kalih. Piranti nyuwara kang digunakake kanggo ngalang-alangi hawa kang metu saka paru-paru supaya bisa ngasilake maneka warna swara diarani A. aspirat, B. artikulator, C. fonasi, D. asimilasi. Alat ucap manusia yang dipergunakan untuk menghalangi suara yang keluar dari paru-paru atau dapat digerakkan ini disebut dengan artikulator. Jadi jawabannya B. Saged panjenengan pirsani wonten layar menika jenis-jenis artikulator atau alat ucap manusia. Ada bibir atas, bibir bawah, gigi atau dental, ada lidah, langit-langit, mulut, dan lain-lain. Ini adalah alat ucap atau yang disebut dengan artikulator. Soal nomor 3, swara bilabial kaasilake artikulator nomor A. 1 lan 2, B. 3 lan 5, C. 3 lan 10, D. 7 lan 11. Nggih, saderengipun dipun jawab menika enten bagan alat ucap manusia dan ada nomor-nomornya nggih. Jadi misalnya A nomor 1 dan 2 itu berarti bibir atas dan bibir bawah. Nomor 3 dan 5 artinya gigi atas dan gusi. C yang 3 dan 10 artinya gigi atas dan ujung lidah. Untuk yang D 7 dan 11 artinya adalah langit-langit keras dan daun lidah. Nah, baik Bapak Ibu, sebelumnya mari kita perhatikan ini dalam artikulator itu ada istilah-istilahnya nggih. Misalnya bibir itu adalah labial, dental untuk gigi, langit-langit keras istilahnya palatal, langit-langit lunak velar, gusi alveolar, ujung lidah apiko, tengah lidah medio, pangkal lidah dorso, dan lain-lain. Nah, untuk nama suara yang dihasilkan itu bergantung dari artikulator yang digunakan, artikulator pasif dan aktif. Nah, contohnya adalah jika dihasilkan oleh ujung lidah atau apiko dan dental, bertemunya ujung lidah dan dental itu berarti adalah suara apikodental. Contohnya pada bahasa Jawa, suara konsonan do lan to, do, to, do, to. Nah, ujung lidah bertemu dengan gigi atas menika apikodental. Nah, jika bibir itu bernama labial, berarti bibir atas dan bibir bawah, dua bibir bertemu, namanya adalah bilabial. Contohnya konsonan mo, po, bo. Mo, po, bo. Nah, ini adalah bilabial. Kemudian jika daun lidah dan langit-langit keras atau yang disebut dengan palatal itu adalah konsonan C, J, nyo. Nah, panjenengan raosaken nggih menawi ngendikan C, J, nyo. Nah, itu bertemunya daun lidah dan langit-langit keras atau langit-langit atas.
Nah, jadi Bapak Ibu kembali ke soal. Bila bial dihasilkan oleh tadi nggih bibir atas dan bibir bawah bertemu. Jadi nomor 1 dan nomor 2. Jawaban nomor 3 A. Soal nomor sekawan, fonem C, J lan Nyo tuladane swara A nasal, B labiodental, C palatal, D bilabial. Nggih, Bapak Ibu Jobi menawi wonten soal ngeten iki panjenengan praktekaken nyuwanten nggih menyuarakan swara C. Lalu panjenengan rasakan alat ucap apa yang digunakan pada saat menghasilkan suara itu. C. Nah, panjenengan rasakan adalah daun lidah. Jadi bukan ujungnya lidah nggih, tapi daun lidah atau yang lidah tengah bertemu dengan langit-langit atas. Nah, C. Nah, J nggih sami, Nyo nggih sami. Nah, langit-langit keras itu bernama palatal. Jadi suara ini adalah suara palatal. Jawaban nomor sekawan C. Nah, menika wau tuladha soal fonologi nggih Bapak Ibu berkaitan dengan fonem dan alat ucap atau artikulator. Salajengipun tuladanipun soal saking materi morfologi atau pembentukan kata. Soal nomor gangsal. Kanggo putra-putriku kabeh kang sedhela maneh bakal ninggalake sekolah iki, bapak lan ibu guru nyangoni donga lan pangestu. Soalipun, tembung kriya sakjroning petilan sesorah kasebut diarani A. Tembung kriya lingga, B. Tembung kriya tanduk, C. Tembung kriya tanggap, D. Tembung kriya rangkep. Nah, menika soal babagan jenis-jenisipun tembung kriya nggih. Langkah pertama, Bapak Ibu monggo dipadosi tembung kriya wonten salebeting wacan niku ingkang pundi nggih. Menika wonten tembung ninggalake, wonten tembung nyangoni. Nah, tembung ninggalake lan tembung nyangoni menika kalebet ingkang tembung kriya menapa? Nah, saderengipun dipun wangsuli monggo dipun pirsani jenis-jenisipun tembung kriya. Pembahasan nggih. Werna-wernane tembung kriya paling boten menika wonten sekawan. Tembung kriya lingga yaiku tembung kriya sing isih lingga masih berupa kata dasar. Urung owah saka asale nanging wis duwe teges tandang, sudah memiliki arti kriya, pekerjaan, tandang gawe nggih. Tuladanipun tembung lunga, seba, dandan, adus, dodol. Ingkang jenis nomor kalih tembung kriya tanduk yaiku tembung kriya kang oleh hater-hater hanuswara. Tuladanipun tembung ngundang, nimba, nyepot, methuk, mangan lan liyane. Salajengipun wonten jenisipun tembung kriya tanggap yaiku tembung kriya kang oleh hater-hater tripurusa, dak kodi, hater-hater ko utawa seselan in. Tuladanipun tembung sinebul, kok pangan, dak gambar, kok silih lan liya-liyane. Nggih. Salajengipun wonten tembung kriya rangkep, inggih menika tembung kriya kang awujud tembung rangkep. Saged rangkep duwi purwa, duwi lingga lan duwi wasana. Nanging tegesipun makarya nggih utawi tandang gawe. Nah, Bapak Ibu, wonten tembung kriya tanduk kaliyan tembung kriya tanggap menika wau ugi saged dipun arani tembung kriya andahan atau kata kerja berimbuhan. Nggih, wangsul dhateng soal. Dados tembung kriya ninggalake lan tembung kriya nyangoni menika la angsal ater-ater hanuswara nggih. Dados menika kalebet tembung kriya tanduk atau bahasa Indonesiane kata kerja aktif. Soal salajengipun nomor 6, Andika pancen bocah kang pinunjul. Bocah sregep sinau uga doyan gawean. Esuk-esuk wis tangi, ngewangi ibune reresik omah, kelebu mbuwang reregetan ana pawuhan. Ing sekolahan tansah migatekake piwulangan amarga kepingin gegayuhane dadi dokter bisa kasembadan.
Soalipun tembung dwipurwa ing wacan kang klebu tembung kriya yaiku A. Reresik, B. Reregetan, C. Gegayuhan, D. Esuk-esuk. Nah, wonten soal nomor 6 menika awake dhewe mboten sah madosi tembung dwipurwa ingkang wonten soal nggih. Amargi sedaya sampun kasebataken ing opsi. Wonten tembung reresik, reregetan, gegayuhan. Namung esuk-esuk menika mboten dwipurwa nggih, Bapak Ibu. Esuk-esuk menika kalebet dwilingga. Nah, salajengipun pundi tembung dwipurwa kasebat ingkang kalebet tembung kriya atau kata kerja. Menika menawi reresik artinya bersih-bersih nggih. Leres nggih Bapak Ibu menika tembung kriya. Menawi reregetan menika dwipurwa namung boten tembung kriya, namung tembung aran atau kata benda. Reregetan ingkang tegesipun kotoran nggih, uwuh, sampah ngaten. Lajeng ingkang gegayuhan. Gegayuhan menika cita-cita nggih. Dados ugi kalebet tembung aran, hal yang ingin diraih, hal yang ingin digayuh. Nah, menika ateges tembung aran. Dados jawabanipun nomor 6 menika ingkang opsi A, reresik. Nggih, dipun lajengaken soal nomor 7 babagan pangrimbake tembung. Dina Minggu aku kanca ibu blonjo ing pasar. Aku lan ibu tumpak angkot. Ing pasar ibu pundhut iwak, beras lan bumbon pawon. Mulihe aku ditukokake dolan motor-motoran. Tembung lingga ing jero kurung supaya dadi tembung andahan kang trep kanggo isine wacan mung karimbak panambang yaiku tembung titik-titik. Nah, soal menika karepe ngeten. Kata dasar dalam kurung jika dijadikan kata berimbuhan agar maknanya sesuai dengan makna bacaan, manakah yang hanya menggunakan akhiran? Ngoten nggih. Nah, monggo ingkang dalam kurung sepisan nggih tembung kanca menika leresipun napa? Nah, kajumbuhaken kalian soal cerita kasebut nggih. Dina Minggu aku ngancani ibu blonjo ing pasar. Aku lan ibu numpak angkot. Ing pasar ibu mundhut iwak, beras lan bumbon. Mulihe aku ditukokake dolanan montor-montoran nggih. Dados A menika kanca tembung andahanipun ngancani. Dados angsal konfiks hanuswara kalian panambang I. Ingkang B tembung lingga tumpak dados numpak. Nggih menika angsal latar-latar hanuswara. Ingkang C tembung pundhut dados mundhut. Menika ugi angsal latar-latar hanuswara. Ingkang D tembung dolan angsal panambang an dados tembung dolanan nggih. Nah, menika ingkang dipun tangletaken wonten soal karimbak namung nganggo panambang. Dadosipun ingkang opsi D nggih. Amargi sanesipun wau ngagem mater-ater. Menawi ingkang namung panambang akhiran menika ingkang opsi D. Nomor 7 wangsulanipun D. Soal nomor 8. Murid kelas 9 kang lagi gladen maca geguritan nemokake ana tembung narpati, prapteng, yeku lan kapiyarsa. Pak Guru banjur ngandharake menawa iku tembung garba. Asale saka rong tembung kang kasuda wandane, mula kalebu jenise tembung camboran. A. Wutuh, B. Tugel, C. Tunggal, D. Wudar. Nah, menika soal babagan tembung camboran nggih jenis-jenisipun. Bapak Ibu, tembung narpati menika asalipun saking Narapati. Prapteng asalipun saking prapta ing. Yeku asalipun saking ya iku. Kapiyarsa saking kapiarsa nggih. Dados menika tembung camboran dua kata yang digabung menjadi satu tetapi berkurang satu suku kata utawi setunggal wanda. Nggih, dados menika kalebet camboran tugel.
Pembahasanipun jenis-jenisipun tembung camboran inggih menika saged saking dua pertimbangan. Menawi camboran miturut wujudipun wonten camboran wutuh lan camboran tugel utawi wancah. Miturut kekarepanipun utawi makna ngoten nggih saged tembung camboran tunggal tuladhanipun Semar Mendem, Nogosari, Pancasila, Prameswari lan ugi tembung camboran wudar menika tuladhanipun buku gambar, wayang kulit, pelem golek, meja tulis. Nah, tembung camboran utawi ingkang ugi senebat kata majemuk nggih. Wonten basa Jawa menika kathah saestu nggih. Tembung saroja, tembung yogyaswara, tembung baliswara menika ugi tembung camboran utawi kata majemuk. Menawi tembung karba menika kalebet camboran wancah utawi tugel amargi kasuda wandhanipun. Nggih Bapak Ibu mekaten rumiyin amargi durasi sampun panjang nggih. Soal-soal sintaksis kula sambung wonten video sanesipun. Matur nuwun.